Sagung lenggah ingkang satuhu kinabekten. Atur uninga bilih ing rikalegahan siang punika. Kepareng tumapak lampahing upacara panggih temanten satataning gagrak Ngayogyakarta Hadiningrat. Katur sagung kulawarga kepareng hangestreni suka pakurmatan lampahing upacara adat panggih temanten. Bapak dan Ibu hadirin sekalian yang kami hormati, kami informasikan bahwa sesaat lagi kami akan mempergelarkan rangkaian prosesi upacara adat panggih pengantin gaya atau gagrak Yogyakarta untuk Adinda Fajarani Putri dan Erik Aditya Pratama. Kepada segenap keluarga yang siang hari telah berkenan hadir di Indraprasta Ballroom Sahid Jaya Hotel and Convention Center Yogyakarta, dimohonkan berkenan untuk memberikan penghormatan dalam rangkaian prosesi upacara adat panggih pengantin. Usdungkap ing mangsa kala, titaing Gusti jalulan wanita arsa mestuti edi endahing budaya Jawi, kanthi hanindakaken lampahing upacara adat panggih temanten. Lancaran bindri hang ngumandang caos pakurmatan upacara panggih temanten satataning gagrak Ngayogyakarta Hadiningrat. Kinaryo purwakaning lampahing upacara adat panggih temanten. Paraga ingkang kepareng minangka paraga ingkang pinitaya hangasta sanggan pamedhuking temanten putri dipun keparengaken lumebet tumuju wonten ing madyaning sasana upacara. Panjenenganipun Bapak Iksan Senja Ancan, tuwin Ibu Diah Paramita, kinarya sulih sarira keluarga ageng Bapak Rudi Ruwiyanto, Ibu Mutiasari. Hangasta sanggan pamedhuking temanten putri Adinda Fajarani Putri, gegadangan mugi temanten kekalih tansah manggiya raharja. Kinupeng lawe wenang ingkang hawarni pethak minangka donga pamuji Gusti ingkang Maha Wenang tansah rumeksa kayuwananipun temanten kekalih. Titi priksa Ibu Triwulaningsih jangkep serah sarana pamedhuking temanten putri katampi sanggan pamedhuk. Sang juru sumbaga kepareng hamratitisaken lampahing upacara pasrah panampi sanggan pamedhuking temanten putri dipun keparengaken nyuwun miyosipun temanten putri kakanthi tumuju wonten ing madyaning sasana upacara panggih temanten. Dateng paraga piniji nyuwun miyosipun temanten putri kakanthi tumuju wonten ing madyaning sasana upacara. Menapa dene temanten kakung dipun keparengaken lumebet tumuju wonten ing sasana upacara panggih temanten. Ladrang temanten caos pakurmatan miyosipun temanten kekalih tumuju wonten ing madyaning sasana upacara.
rampak runtut tinoto pinatut kirap rawuhing kulawarga temanten kakung Erik Aditya Pratama ingkang kepareng kakandhi panjenenganipun Bapak Andi tuwin Bapak Rashid Tut Puri Bapak Rudi Ruwiyanto Ibu Mutiasari miwah sagung sapanderek hanglarapaken temanten kakung tumuju wonten ing madyaning sasana upacara panggih temanten tanggap temanten putri kepareng miyos tumuju wonten ing madyaning sasana upacara kapurwakan paraga ingkang kepareng hangasta kembar mayang Sekar Kalpataru Dewandaru Kalpataru ing ngembanan dening panjenenganipun Ibu Tutik tuwin Ibu Kristina kembar mayang kayone purwa sejati pangira jagat godhong kinarya rumembe woh surya klawan tengsu dene oyate winastan bayu bajra miyos kang kembar mayang dadya tandha cihna pasrah sumarah mring purbaning kang maha kawasa. Saya caket tindake temanten kakung lan putri temanten kakung hangasta gantal cacah sekawan dene temanten putri hangasta gantal cacah 3 minangka pralambanging ilmu amal tuwin iman dene tumraping kakung kesinungan kanugrahan jumeneng minangka pangarsaning Bali Wisma balangan gantal tumama jatining lesan tumama jatining katresnan kakung kang miwiti kakung kang hamungkasi. Jumangkah padaning kakung munggwing ranupada salebeting telawah tanggap temanten putri Adinda Fajarani putri sesuci ampean dalem ingkang raka garwa kanthi uba rampe tirta Sekar Adi Mancawarna tirta minangka dadya lambanging urip lan panguripan tirta ugi minangka dadya lambanging kawruh lan ngelmu. Sesekaran Mancawarna pinilih minangka dadya gegambaran manunggaling sedulur papat kalimo pancer siji kakang kawah loro adi ari-ari 3 winastan rah utawi getih sekawan papak puser bilih panceripun badan wadak saliranipun temanten kekalih upacara hanggranupada minangka tandha cihna raos setya bekti temanten putri dumateng ingkang garwa. Kandi donga pamuji krenteking ati ladilan pakarti ingkang tansah tinuntun dening budi pekerti ingkang utami kepareng kinanthi jumeneng temanten putri upacara wiji dadi tigan ingkang kinarya dadya sarana saking tembung 3 siji lahir loro jodoh 3 tumibaning wahyu manungsa saderma hanglampahi pecah wiji dadi babar tumangkar wiji sejati. Lulus raharja kalih sing sampe kala upacara panggih temanten gagrag ngayu Jakarta Hadiningrat sang juru sumbaga kepareng hamrat titisaken lampahing kirap temanten tumuju ing sasana wiwaha. Jumeneng jajar sumanding temanten kakung miwah temanten putri hakekanten asta keluarga ageng Bapak Joko Winarno tuwin Ibu Triwulaningsih mangayu bagya rawuhipun keluarga ageng Bapak Rudi Ruwiyanto tuwin Ibu Mutiasari.
sampun kepareng prapta madyaning sasana wiwaha temanten kakung miwah temanten putri lenggah ing Purwarukmi temanten kekalih. Sura ambata rupuh gumuruh maneker wiyati saisining jagat isen-isening siang kelawan ratri samyoha memuji syukur kunjuk ngarsa dalem Gusti ing Maha Suci kasembatan daup lenggah ing Purwarukmi gumelar lampahing upacara adat tampa kaya pinilih bibit ingkang bobot wiji ingkang mentes pari jagung deleotek palawija cinampur dana arta receh pon-pon dalah sekar setaman cacah selangkung wiji pinilih mugi temanten kakung miwah temanten putri tansah dadya jalma kang linangkung tinampi ing pepangkoning garwa sayekti kinarya pralampita bilih wijining kakung hamung pantes tinampi ing putrinipun hanampi kayaning kakung datan wonten ingkang cicir prayokta minangka dadya jejering garwa ingkang sulistya ing warna saged hamranata bale wisma semoga tumbuh benih-benih kebaikan yang nantinya akan bersemi berbunga dan juga berbuah kebahagiaan untuk kedua mempelai dan juga keluarga. Mata uang kecil dalam prosesi tompokoyo mengingatkan kita bahwa tidak ada sesuatu hal yang besar tanpa dimulai dari hal yang kecil. Tidak ada yang pintar tanpa belajar. Tidak ada kesuksesan tanpa kerja keras. Dan kini kita semua tahu bahwa dari rahim Ibunda Triwulandingsih lahirlah seorang putri yang sehat, yang cantik, yang pintar dan juga santun. Adinda Fajarani Putri. Dan atas kehendak Tuhan menjadi pendamping hidup bagi lelaki yang sangat dicintainya, Erik Aditya Pratama. Kantining tumuwuh salami wus awas eling, eling marang lukitaning alam. Surga di bawah telapak kaki ibu. Paripurno hamasraken kawidaktaning tompokoyo. Kepareng kondur lenggah wonten ing sasana minulya temanten kakung miwah temanten putri. Sesuci asto hangi cali salwiring sukerto mugi suker sakit sumingkir sirno larut manggya rahayu widodo kalih saking sambikala. Linadosan dahar walimah temanten kekalih. Upacara dahar walimah sekul punar hawarni jenar lambanging kamulyan miwah kabagyan rerampat dan ulam pindang ati antep gurih pengasih minangka dadya lambanging sandang pangan lan papan sandangan lair ingkang hawujud busana dene sandangan batin wujudipun tandang tanduk tingkah laku solah sloga muna muni. Mila tumraping bebrayan Jawi wonten paugeran bilih ajining diri gumantung saka kedaling ladi. Ati, ladi, makarti ingkang tansah tinuntun dening budi pekerti ingkang utami. Ingkang angka kalih dahar walimah minangka dadya perlambang pangan. Dedaharan lair ingkang hawujud boga. Dene dedaharan batin wujudipun pitutur lan wewarah, wewangsen tepo, tulodo, jumbuh kalian piwucaling agami kang rinasuk. Dene ingkang angka 3 dahar walimah minangka dadya perlambang papan. Papan lair ingkang hawujud wisma. Dene papan batin inggih punika swasana ingkang menep, ayom, ayem tentrem jinem, bagya, mulya, langgeng lestari ing donya tumekaning delahan.
paripurna handhahar klimaing kakung sarwi lawuh ati antep tegese wis mantep sajroning ati temanten kakung lan putri pinesti dadi jodhone pinesti dadi jatuh kramane linadosan unjukan toya wening kinarya sarana pepeling pilih lampahing gesang bebrayan kedah linambaran kanthi weninging cipta rasa miwah karsa satemah sageta hambabar kabagyan kamulyan sumrambah sagung kulawarga pari purna angunjuk toya wening temanten kekalih juru ladi upacara adat panggih keparang suka sasmita temanten kakung lan putri hang lepas canela duwung kasuwun linolos arsa ngabyantara sowan wonten ngarsanipun tiyang sepuh kekalih tungkap lampahing upacara ngabekten. Kabejan jati loro jodoh kaping telu pas ditibane putra
iku kapur bokan moho kuwasa. Kandi kebak ing toto trapsila hanguswa sumungkeming pepadanipun ingkang Rama miwah ibu ternyuh jroning galih bilih putra ingkang linairaken Duk Rikala Semana samangke arsa uwal saking panggala wentah ingkang Rama miwah ibu mandireng pribadi hamangun kulawarga ingkang bagya mulya sakinah mawaddah twin warohmah hanulat lekas ingkang Rama miwah ibu. Paripurna hangatonaken sungkem pangabekti nyuwun iti pangestu dungkap paripurna lampahing upacara panggih temanten gagerak ngayu Jokarta Hadiningrat katuraken gunging Pandhawa ingkang tanpa pepindhan katur sagung kulawarga ingkang sampun keparang suka pakurmatan lampahing upacara adat panggih temanten ing kalenggahan siang punika. Bapak dan Ibu hadirin sekalian yang kami hormati, berkenan kami haturkan terima kasih kepada segenap keluarga dan juga handai taulan, segenap tamu undangan yang telah berkenan hadir di Indra Prasta Ballroom Sahijaya Hotel and Convention Center Yogyakarta. Terima kasih telah berkenan memberikan penghormatan dalam rangkaian prosesi tradisi upacara adat panggih pengantin Yogyakarta, yang mana pada kesempatan siang hari ini rangkaian upacara adat panggih pengantin berkenan dipandu sepenuhnya oleh tim dari Larasati Rias Pengantin Yogyakarta. Selanjutnya dipersilahkan Bapak dan Ibu untuk dapat menempati tempat duduk terlebih dahulu sembari menantikan rangkaian acara selanjutnya. Terima kasih.